Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tetep semangat anggone sinau ana ing omah. Sugeng pepanggihan malih kalian pasinaon basa Jawa. Ing dina iki arep ngrembug babagan materi iklan kelas 8 semester gasal. Kalian kula Bu Niam Asliatin saking SMPN 10 Surabaya. Sadurunge mlebu ana ing materi iklan, luwih becik kok mangerteni kade, indikator lan tujuan pembelajaran. Kade utawa kompetensi dasar materi ing dina iki yaiku 3.4 memahami struktur teks unsur kebahasaan dalam menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan konteks. 4.4 menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan kaidah dan konteks. Indikatore yaiku 1. Mengidentifikasi berbagai jenis iklan atau reklame. 2. Membaca ekspresif iklan atau reklame. Tujuan pembelajarane yaitu melalui kegiatan tanya jawab explicit interaction, peserta didik dapat menentukan jenis-jenis iklan atau reklame dengan benar. 2. Setelah belajar tentang jenis teks, iklan atau reklame, peserta didik dapat membaca ekspresif iklan dengan baik dan penuh percaya diri. Bocah-bocah, sadurunge mlebu ana ing materi apa kuwi iklan, simakan dhisik video iki. Ing taun 1900 wonten ing Jogja, Ibu Rahmat Sulistyo miwiti ngracik ramuan jamu godhogan tolak angin kagem masuk angin lan gejalanipun kadosta kembung, mual, sareng meriang. Kanthi bahan berkualitas lan komposisi ingkang pas, dadosaken jamu tolak angin dipun percaya dening masyarakat. Kedadosan perang ing taun 1909, Ibu Rahmat Sulistyo sak keluarganipun pindah dhateng Semarang. Tahun 1951, Ibu Rahmat Sulistyo madekaken pabrik Sito Muncul, mertandani menawi impianipun sampun kewujud. Produk ingkang wiwitan jamu tolak angin ingkang awujud serbuk. Kanthi kemajuan teknologi, tolak angin terus dipun kembangaken. Dumugi tahun 1990 dipun produksi awujud cair, langkung praktis, rasanipun sekecok. Tolak angin Sito Muncul kagem keluarga pinter. Bocah-bocah, kuwi mau kalebu salah siji tuladhane iklan. Apa sih iklan kuwi? Iklan utawa pariwara yaiku tulisan bisa dikandani gambar utawa swara kang nawakake barang, jasa utawa pangajak-ajak. Nawakake barang tegese ngandhakake barang kang arep didol, kaluwihane apa wae lan panganggone kaya kepiye. Dene pangajak-ajak karepe ngajak supaya wong sing maca utawa krungu gelem nganggo kanthi cara tuku barang kang ditawakake. Banjur iklan sing apik kuwi kudu bisa narik kawigatene calon pelanggan kanthi maca utawa ngrungokake iklan mau. Mulane basa sing digunakake kudu pas utawa trep. Pilihan tembung lan ukarane kudu pas miturut pelanggan utawa pangsa pasar kang diincer. Iklan uga lumrah diandhakake lewat media cetak lan media elektronik.
Iklan kang diandharake lewat media cetak bisa awujud selebaran, pamflet, baliho, aliwarti lan kalawarti. Aliwarti kuwi kayata koran, dene menawa kalawarti kuwi awujud majalah kang isine basa Jawa. Iklan kang diandharake ing media elektronik kayata televisi, radio, lan uga internet. Jinise iklan. Jinise iklan kuwi kaperang dadi 3. Nomor 1, iklan miturut ancas utawa tujuane. Kabagi dadi 2, yaiku iklan komersial lan iklan layanan masyarakat. Iklan komersial nduweni tujuan kanggo nawakake sawijine produk, barang utawa jasa. Tuladhane iklan kang menehi utawa kang nawakake panganan, obat, klambi lan liya-liyane. Lajeng iklan layanan masyarakat. Iklan layanan masyarakat minangka perangan sak kampanye sosial kang tujuane adol gagasan kanggo kepentingan sosial. Tuladhane ajakan supaya ora mbuang sampah sembarangan, ajakan supaya hemat gunakake banyu lan listrik, uga liya-liyane. Sing nomor 2, jinise iklan miturut media kang digunakake kanggo masang iklan. Iklan miturut media kang digunakake kanggo masang iklan uga dibagi 2, yaiku iklan above the line. Iklan above the line yaiku iklan kang migunakake media massa kayata surat kabar, majalah, tabloid, televisi, film, radio, lan internet. Dene sing nomor 2 yaiku ana jinis iklan below the line, yaiku iklan kang migunakake media khusus kayata pamflet, poster, spanduk, baliho, lan liya-liyane. Sing nomor 3, iklan miturut fungsine kabagi 3, yaiku iklan informatif, iklan reminder, lan iklan persuasif. Iklan informatif duweni ciri-ciri kayata duwe pamrih kanggo nyiptakake kesadaran, menehi informasi lan ngenalake produk anyar utawa njelasake kaunggulan produk-produk sing wis ana. Dene iklan reminder duweni ciri-ciri yaiku tujuane kanggo ngiring konsumen supaya enggal-enggal tuku produk kang diiklanake. Lajeng menawa iklan persuasif duweni ciri yaiku tujuane kanggo narik kawigaten lan ndayani konsumen supaya ketarik marang produk-produk kang diiklanake. Bocah-bocah, kuwi mau jinis-jinise iklan. Banjur ayo saiki dijinglengi tuladha-tuladhane iklan. Iklan sing nomor 1 iki kira-kira kalebu iklan sing apa ya? Bener, iklan iki kalebu jinise iklan layanan masyarakat. Kenapa kok ngono? Amarga iklan kuwi menehi pangerten marang masyarakat kepiye carane supaya nebihake keluarga lan awak dhewe saka virus corona. Ingkang nomor 2 menika kalebu ana ing jinis iklan komersial. Amarga iklan nika komersial supaya ndadosake tiyang nika tumbas jamu
mugi waras. Coba saiki digatekake tulodo-tulodo liyane. Kira-kira kalebu ing jinis iklan apa? Nah, sawise awakmu ngerteni jinise iklan, ayo saiki gladen. Gladene kanthi cara ngeklik link ing ngisor iki. Cekap semanten materi jinising iklan ingkang saged Buniam aturaken. Kasambung malih minggu ngajeng kanthi tata cara nulis iklan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.